tunggal welas kipas kawan kula badhe pita konsep teks drama. Teks drama pengertiane yaiku karya sastra kang ditulis ing sajroning wujud dialog kanthi karep ditontonake dening aktor. Sing keloro yaiku jenise itu enten telu. Sing pertama, andi dasar cara nyajekake lakon iku enten macem-maceme. Contone drama waca, drama sedih, drama misteri lan lain-lain. Sing keloro yaiku andi dasar pamentasane. Andi dasar pamentasane niku enten contone drama panggung, drama radio, drama televisi lan lain macamnya. Sing ketelu yaiku andi dasar anane naskah drama yaiku enten loro, drama tradisional lan drama modern. Sing ketelu yaiku tujuan atau ancas drama. Tujuannya yaitu minangka ngehibur penonton. Terus keloro yaiku nambah ilmu kaweruh. Terus sing ketelu yaiku ngembangake pengalaman estetika. Sing kepapat yaiku ana unsur intrinsik. Intrinsik iku enten tema, enten toko, alur, latar, terus sudut pandang, amanat lan gata basa. Sing terakhir yaiku strukture drama. Strukture drama niku enten telu sing perlu diperhatikaken. Yaiku yang pertama iku prolog. Prolog iku pembuka awalan. Sing kedua, sing kalih yaiku dialog. Dialog niku percakapan antar tokoh. Sing terakhir yaiku epilog. Epilog itu bagian penutup ing drama. Cekap semanten saka kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.